Bayu, ngono kuwi mang ya mbok ganyang kabeh, Pak. Ya mesti to nduk, mosok arep kon ngulu langsung. Bongko kuwi pake. Lah iki mulai kok sawah barang panggang bente kok nggawa apa to jane? Iki ngono minuman, Pak. Gawe persiapan poso sok ben ki lho. Mosok wis arep poso neh. Lah kok gulis men to, Nduk? Rumah Sakuryoyo lagi ndingenane kok arep poso neh. Oke mbok cepetne Dewi. Gek sapa to, Pak, sing arep nyepetne? Sampeyan ki jane ora genah bulan to. Iki ngono wis ruwah, tanggale tuwek. Wong sesuk ki lho wis mulai poso neh. Aduh. Ini iki Pak enak mali raso nyarutang lho, Nduk. Piye ya ki? Lah sampeyan utang ngene sapa to, Pak? Ya ngene Tuhan Yang Maha Esa to, Nduk. Poso ini kan Pak mokel. Lah terus ngono kuwi poso ndek iki sampean mokel ping piro Jane yo ora akeh. Mek 17. Biyo. Lah nek ngono kuwi jenenge padha karo ra poso, Pak. Ora poso piye to entuk 3 dina lek ora mbok itung. Ngono kel andine enek wong sahur melok sahur. Enek wong buka melok buka. Lah terus ngono kuwi lho gek yo napa ngono lho. Nyapa piye to gendang ngewangi awakmu ngono lho. Heeh, ngiwangi entekne sego kuwi to yo. Pokok iki sok ben sampean kudu poso tenan lho, Pak. Sampean iki lho ijik rusa, yo ijik sehat. Sebagai umat muslim wajib hukumnya menjalankan ibadah puasa. Apa maneh ning bulan suci Ramadan, bulan sing dinanti-nanti seluruh umat muslim. Jadi umat muslim kabeh iki padha ngenteni ya, Nduk ya. Yo iya to, Pak. Wong bulan Ramadan iki lho, setahun tekone ping pisan. Dadi nek iso aja sampe ditinggalne. Urung mesti tahun ngarep awake dhewe iso petuk Ramadan neh. Sik to Nduk jane awake dhewe iki arep nyandi to kok ora petuk iki. Pah. Maksudnya ngene lho, Pak. Dalane pati kuwi ora tau prei. Aja dupeh sampean jek rusa. Mergo syarat mati kuwi ora kudu wis tuwa. Ilingo to, Pak. Akeh nyawa oncat teko raga ora mergo lara. Masalah Pak Ejan ora nyangka jebule anakku wedok sing ayu dhewe dino diblong ngerti ilmu kaweruh. Jane anakmu belajar kon ndi, Nduk? Yo lek ku ngrungokne sampean pas dalang ngono kae to, Pak. Masa to, Nduk? Heeh, tenan. Pak Ejan ngawuri. Hah? Tapi kok apik ya? Iya wis ngono kuwi lho, Nduk. Istimewane Pak iki. Lah yo jane minuman apa to? Kowe senengmu ngentek-ngentekne duwik Sampean piye to, Pak? Kan wis tradisi keluargane dhewe lek berbuka puasa kudu dengan yang segar-segar. Makane aku nyetok hidrokoko sak kardus. Lah hidrokoko jane minuman apa to, Nduk? Pak kok ora ngerti. Hidrokoko iki minuman yang terbuat dari air kelapa asli yang segarnya alami, Pak. Yo nak ngono mbok njajal Pak dibukane tak ngrasakne sitok. Nyah, iki lho, Pak. Iya, Nduk. Panjen seger tenan tibake. Pandan yo. Hidrokoko iki terbuat dari air kelapa asli, Pak. Jadi cepat gantikan cairan tubuh saat berbuka puasa dan nutrisinya bantu imun tubuh lebih terjaga. Gak salah awake dhewe milih hidrokoko gawe berbuka puasa. Mergo kemasannya praktis, bisa dibawa kemana saja dan diminum kapan saja. Jadi sampean gak perlu repot-repot penahan wit kambil koyo ngono kae neh, Pak. Mergo wis enek hidrokoko iki. Wow, canggih banget.
Ya wis nang saiki ndang bali tuku hidrokoko langsung sak tos sapisan, Nduk. Bayu, lah kok wakeh men to, Pak? Ya ben tutuk kanggo sesasi to. Lah nek sak tosa ya panggah turah, lek iki sak wulane. Turah ya diki poso taun ngarep to, Nduk. Karo wong ben indus terus ya to. Ya masuk iki. Ya wis saiki ndang tuku stoke sak entek engko. Karo aja lali engko nak budal lawange ditutup lho ya. Oke. Pak barang ki arep metu. Wis ngono ae. Lah, Lho, kok jarane ngegen jero kalem gak iso to? nek iki jelas wong tau, Pak. No. Apa? Piye? Rasa dikai hadiah iki. Patakmu sigar kuwi. Sigrane aku diamuk karo jiwo. Yo gak ide ora tau memper. Wis kene. Piye? Nang nganjuk waru jaeng. Golekno sing apik pisan. Tak gawe duwe akeh lho. Lah, lek iki urusan mesti beres, Pak. Oke, siap, Pak. No. Tak tene sik kopine. Mane-man. Tak ngono. Langsung budal aku. Yo. Angel mentoyo ya iki sinyale. Kok omah desa. Mbak Nani, Dek Tiwo, Davi ngapa HP kok mbok tong-tong ning? Iki lho Dek Tiwo, aku ki mang HP transfer file, ora iso-iso ket mau. Sinyale wangel ram. Walah, gampang sih, ndi gorene tak benakne. Ya Mbak Nani, kok cuwepet men Dek Tiwo? Piye iki mang carane? Kuwi mau gawe aplikasi Mbak Noni jenenge Share-it. Jadi sampai nek pas gak enek data utawa pas gak enek sinyal, gawe Share-it ae kuwi kena ngirim file foto video cuwepet gampang. Selain kuwi fungsine apa neh Dek Tiwo? Kuwi kena ngresiki sampah-sampah HP Mbak Noni. Iki ngene carane. Lah iki lho Mbak Noni tinggal diklik bersihkan sekarang. Penak to Mbak Noni. Dadi iki Mbak Noni gak cuma omah tok sing kudu diresiki HP barang ben gak lemot. Wis sampeyan pinter to Dik Tiwo. Aku wong padane gendut Mbak Noni. Selain kuwi jek enek Mbak Noni fungsine. Apa neh Dik Tiwo? Kuwi yo kena digawe transfer aplikasi Mbak Noni. Apa meneh pas sampean gak duwe data, tinggal liwat Share-it ae, luwih gampang, cepet. Wah, cuanggih ya Dik Tiwo. Diomongi ya. Dek Tiwo, sampean mah tumben rene, enak perlu apa?